rasane ati yen aku ora melu lakon duwe ayo Mbak Samad tak rokoke dhewe Mbak yo jambu alas kulite ijo sing digak kasau wis duwe bojo ada gula ada semut duro londo jetiraku sumbang ngatir yen kula sida dikawin kadang ati ora bakal luru ganti Mbak Slamet la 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 Suma wis janji arep sehidup sumati ala-ala kadang ati ora bakal luru ganti jambu alas manis rasane nadia tilas tani randane sayange wis duwe bojo mbak dia di loro nanging aku wis kebacut tresno ana langsung rasane ati Jos. Pak Slamet matur nuwun. Pak Kabul, ampun kandha priyen ditelaske riyen lho. Kesel mengke kula pijeti. Mengke kula susoni ngono ya itu ya. Ayo mengko diparingi susu sak bubuke lho, Mbak. Iki matur nuwun Pak paringi. Matur nuwun karo Pak matur ampun diparingi saweran semono akeh. Satu lagi Mbak Yu, iki pamundutane mau aja dipleroki. Oh, dipleroki. Pak De, ana apa meneh Pak De? Kula mau dereng jenengan paringi dhuwit lho kula. Aku kan dikeki. Napa? Liwong. Ya dimedle nggih, aja diplereki dimedle liwong. Heeh, ngono ae. Piye? Liwonge ajeng reokan apa jeng? Oh nggih. Nggih, liwong. Liwong mundhe aja dipleroki ngono. Ya, kena. Langsung dikoplo. Nggih. Ayo Mbak Yu, ayo jumeneng sik yuk. Ngono kan? Heeh. Yo. Bapak, tak kei lenom. Jenengan mriki, Bu. Mriki. Oke ya. Goda ati tersiang selalu intar benci warga kodeng rasa tomete sing kalbu kayak kabeh pergoyai segoro tetan bisa ruloke hatiku Sumpahku ngenteni liwunge hatiku entuk sepi radio ati sawiji latihan apa Sabtu gitaran tiang ngasih Mogi gusting lelani Tresna ku pekat